tahu Pak. Ngoten nggih, Pak. Oke, Pak. Siap? Siap? Oke. Aja semalang wong bagus. Aku ingin hop. Diomong iki ngedek cepet kok Lho, lagi sing dua iki, Mas. Wis sing dua iki. Lah, iki sing terakhir iki kudu cepet. Ya. Aja semalang wong bagus. Ayo, Pak. Bila bisa maju. Matur nuwun, lepat nyuwun pamunten. Boten, Pak. Nggih. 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 Pak Dalang, napa? matur nuwun sanget. Nggih. Nggih. Jenengan wau pas nembang pas bawa iki tak lem kaya Gatotkaca. Bareng sampun nembang gen lagu Kangening Ati malah kaya dosa muka malah. Wah, ndaplang luar biasa. Nggih. Matur nuwun. Saliman riyen lho, Pak. Nggih. Saliman riyen. Salaman piye? Ya saliman lho, Pak. Salaman ya salaman. Nggih, terima kasih nggih, Pak. Nggih. Pak. Ampun Nggih. supe lho, Pak. Iki Lah. eneng iki nggur piye iki? Lah, Ben gak ketok ngono piye? ben gak ketok, Pak tutupi, Pak. Ben gak ketok ngono. Lah, ben gak ketok piye? Tutupi ngene, Pak. Loh, Pak. Sik pun izin kalih Bu Win dereng mangke. Bu izin nggih, Bu. Nggih. Pun kula izin ki lho, Pak. lah lah. Lah, Loh, piye malih ora Alah, Pak Winadi lho, dadak. Awas ndasmu awas. Aduh, terima kasih lho, Pak. Nggih, nyuwun pamunten nggih. Nggih, Napa-napa. matur nuwun, Mbak. Nggih, Pak. Nggih. Nggih, Pak. Dadi wis ditata Pak Supito karo Pak Win iki. Sing nyanyi Pak Min, sing nyawer Pak Supito. Napa kula derekaken ten mriku, Pak? Oh, boten. Matur nuwun nggih, Pak. Atas, Pak. Ampun nganti kena godha, Pak. Kaya ngoten niku sinden iki angger ngerti piyayi munggah ngoten raine kaya kotak amal, Pak. Lah iya sembah nuwun karo Pak Win, karo Pak Supito, Letresno karo seniman munggi gayeng-gayengan kok mak ngene iki. Ngono kuwi. Lah dawuhe Pak Supito kala wingi kae nalika tindak ngene dhewe supaya ngejak sinden cilik sing lagi kelas 2 SD. Ayo sak kucing sian. Iki wis kat mau wis medan-medun nguyuh ae. Iya ta. Genduk Sofiana Putri. Ayo sing kondang. Soraya. Iya urung rampung. Sofiana Putri Soraya. Ngono. Betaki karo dalang. Wonge bocah ireng ngangge biru kaya madu mangsa malah. Nggih. Assalamualaikum. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Teman-teman semuanya harap segera datang. Ayo. Wes terus piye wis? Apalamu piye nduk bar kuwi? Nggih. Sugeng dalu Pak Dalang. Nggih, sugeng dalu nduk cah ayu. Sinden sugeng dalu. Sinden kalau. Sugeng dalu Bu Sinden sing gemoy-gemoy. Wah iya. Gemoy nggih. Iki Om Penabuh pengrawit. Ayo. Sugeng dalu Om. Ayo. Sugeng dalu Om. Nggih. Saiki sing mirsani kabeh para penonton sugeng dalu. Rada banter nduk, aja liri-liri ndak kaya baterai entek. Ayo. Yo, sugeng dalu para rawuh. Ayo banter, iso ora? Sugeng dalu para penonton. Kurang para Pak. Hah? Kurang para Pak. Wis semono ya. Tak delok intil-intilmu obat terus nek kene marai. Ayo. Intel-intel. Nama lengkap sinten? Napa? Intel-intel ini napa? Heh? Intel-intel ini napa? Intil-intil. Kene lho, neng gulu kuwi nek enek sing kene bagiane anggere nggih obah. Kowe Pak Dalang anggere obah. Oh, ngene biasane enek sing obah titik-titik intil-intil. Oh, berarti ndoke obah. Ya pancen obah, ning sing obahne Bu Kesi ngono ya.